Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Nah, jadi hari ini aku bersama karo Pak Adi. Jadi ini kita mau survei lokasi ya, yang mau nanti malam buat lab. Soalnya disuruh sama orang-orang gitu. Nah, tempatnya di sini, Lor. Nah, ini lho, Bos. Iki di tempatnya di Sarean. Jadi ini tempatnya ngene, Mbah. Ya ijan enak adem, Bos ki. Nah, iki ana Pak Adi. Ora rencananya kapan? Ya ora kesusu kan kita survei kan ngomong kan. Yo iya udah ada tapi kan sampai ndi to? Dulu ke sapa ke? Sesek. Dulu. Budak kok dengeran yang sawah. Budak kok dengeran yang sawah kok gelem ngono. Biasa ra gelem lho. Iki batik sukit apa batik pari to? Lho, lewi tanduran. Wit tanduran. Dengeran kok gelem sawah budak iki. Nah, lho, lan iki lho. Dengeran kok gelem ning sawah. Gelem maton eling apa dek? Sadar gitu. Lho, sadar apa? Biasane peyuh lho. Arepane ra tekokan kok. Wis biasa cak ngomong aku sih. Ora bukane gak takokan, ngono kae jenenge iki. Ora dek iki ngipi apa ngono lho. Ngipi batu ki rambut iki mana? Lho. Ngipi apa dong arep. Sida ora ta jane dibabuti ora ta? Apa to? Lho, piye to kok apa ke lho? Sida apa ora? Kuwi lho sing adek kuwi lho. Dadi apite to sik? Kok iso kuwi lho. Dong telo kok diadesak lho. Lho. Banget kan dong telo diadesak. Kok iso lho. Lelah kok ada kamera iki. Kamera memantau seluruh pergerakan orang-orang iki. Lho wis arep lah rumput wis kadung konangan kok. Dadi ceklaya itu. Aku gawan lho. Lah yo. Bae ngono tiba wong ngarit. Ayo cepet bak. Lah cepet bak lah ngarit. Kok ngono. Bae ngono lho. Carane wong ngarit biasa. Bae carane biasa kan. Tangan iki kok. Tangan iki wae nyeklai. Dong telo. Tangan mbak juga. Kok Sak. Tangan iki wae model telo. lah iya. Kok jan mulai. Woi. Udan lo mampir kene lo rokokan. Dang. Rokokan sik kene lo. Rokokan sik kene lo. Iki lo eneng lo. Kok iso ngono lo. Tak interogasi arep. Layak boleh kan nek kene lho ikut. Kok wong kok jan lah yo. Boleh lah nek telepon ora ngangkat. Layak ditelepon budak ora ngangkat, pikir ora ngangkat. Oh, ternyata ning kene bae. Ora aku mikir dengaran iki nyipi apa ngono cawi. Ditelepon aku diangkat to. Kok macake macam maton dhek ngipi apa ora tau ngongkon lho. Dikarep mesti kuwi. Makane yo ngene, mesti duwe karep bocah iki. Jadukan paling iki kok. Lah iya.
Budhak kok dengaran maton ning sawah. Duwe karep apa iki? Lah iya. Ndi ta kek wonge? Iki lho. Tak interrogasine. Praktekne kok. Saya tak takone. Sukete lemu-lemu bae. Lah sing lemu ki apane? Lah iki lho pucukane. Pucukane udang telo kuwi to. Layak lemu ngarep cepet bek. Tiba gak suceng bae. Mayare nggo sak. Monggo. Ini apa? Pak I. Turun Pak I. Kayak bapak ora apa-apa dibangun mama tikus. Okas sing dhuwur kuwi apa jane kok kita uwiju kuwi. Ora wis lho ngaran ngipi apa ngono lho. Dong. Ngipi apa lho. Lho matun iki lho. Budhak lho. Tak kira arep nyapo bae matun. Matun wonge. Ngono lho. Iki lho rokoke. Ora wengke lho. Kok tanganmu tangan ngarit mak srek-srek terus tanganmu kiwa kok motel hidung telo gitu. Piye to maksudnya iki? Kok dilalak kok kamerane iki langsung siap ngono lho iki kae. Kok nang bawon. Iki bukti ya jadi 10.000 kae. masa Iya to sampe perenjak ya. lah ning kene Bakar di video. Besokan Jan popo. wong sitok 10.000. seteo 10.000. Entak piro. Ora ana tak aku dengaran iki lho. Kae ngipi apa ngono tok lho dong aku iki. Yo kae to, Dik. Lah iya. Ora ngipi apa wae dongaren. Lah iya sok ngono kuwi lho. Ya meresisan kadung kewenangan yo karepmu pisan lormu iki. Ceklaki pisan. Kayak dintekno ora apa-apa dong. Ora apa-apa dong sing rumbuh kalau dong. Ora ki. Cepete mbok buahe nang kono, mbok kumpulno nang kono. Iya tak bacane kok. Dibacake menak to mung ijo-ijo lho dong. Lah, gila nyuting rayek engko bukti. Ora. Lah nek ora buktine kok. Ora iki sing dudu iki lho. Lho tak ngomong. Ana apa? Delok. Delok ning lor kae apa? Ngarep iki lek tangan kiwa kok nyekleki ngene lho piye? Tangane ngene cetek. Cetek. Lah wi lor jadi ki cuma kita guyon, Bos. Yo guyon yo tenanan. Ya tenanan ya guyon ya tenanan wis biasa ini iki ngono lho. Dunia dunia penuh guyon, penuh tawa. Ya lak mencereng terus ya tuwek to, Dong. Iki kok iso ngono lho. Gila. Gila ya Allah. Kan duwe karep apa ya? Budhak Penjaluk kayak dompet karep apane. Kuwi ceklek dhewe kok sok. kuwi terangin mingke ceklek. Kok wong kok. Lah kuwi ki eneng cara dituduh ki eneng, lak kowe kan ketok. Oh dhewe ae. Lah ya itu kok diwi. Ben opo ka lho? Lah ya jane piye to jane. Kok iso nak madem lho ning kene iki lho, pokoke suasanane kene iki nak madem lho ya. Ning sarean iki. Iki lho grimes terus ngene. Grimis terus, Bos. Pacara kok bengi koyo nutut. Ya ngoyo menawa lara udan kok bengi mulane iki dicek keadaane wis oke karek ngosore udan ora ngono tok. Ajune kene kok. Lah ndi? Dia sekarang delong, ning kene kan luwih aman jane menak. Ngono lho. Nah, kalau nah, jadi ngono kita kali ini nggak budhak dengaran kok maton ning sawah. Duwe karep apa ya?
aku juga gak ngerti. Pokoknya kene iki lak nang pari iki matune par suket sing gak kena sawahnya. Jadi ngono lho, aku gak ngerti penjalukan jadi apa. Sementing aneh karep pokoke. Wis ngono lho, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.